Mas Adit, Mbah Bogel ki lho. Bek santayung sinarengan kadang-kadang campur sari Widya laras Sinengguyung Raja Wali Audio Sepundang Oke dipun garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Blarak disampirke main cerah Rangampirke monggo Mas Manto Mas Agus Joko cerah rangampirke takut tangi bocah ayu aja mung dicerna sok yen ditutur resimu supaya slamet rahayu anak lanang-lanang dhewe anak lanang dewe anak lanang tak udange besok pinter pedangane tembok teng jalone jare emoh kok jaluk maneh datang kita dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati yo mas siung sakonole bukit turu ketok kondalan takut tangi tak sayange anakku sing ayu dhewe takut tangi tak sayange besok pinter nyambut gawe paling enak sira tikis tuku selawe etuk sakiris ati ngono ayu tur manis mung sayange kahane kemis ye mas Tanjung Perak akeh pendute rasa penak wakang dudute ya napa meleh tayupane pupung sisan ten mriki monggo Dek Rizka kali Dek Yati lagune bocah gunung Monggo Pak De. Keluarga besar alumni 94 ayo dang digayake Widya laras campur sarine Pak Widodo pimpinane Dek Bugel MC munggah ning pucuk gunung dhuwur biang mata
hari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bogil, Guguk. bogil, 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 guguk, Salah. bogil, Pak Kevin. Bocah budong dados Mas Didi. yo. 94 bergoyang. Monggo Pak De. Iya, iya, iya. Monggo sini. Gabung mriki monggo. Tangan bergoyang. Waji monggo. Jos Mas Santo. Najan aku bocah gunung, ya banget gunungku, ora susah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku, Mbak. Pancen isi dadi lakon ninggati sliramu ra olen yen bakal kelakon pepisahan karo aku yo. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo ngodino ngodina beno reng rupeda ya dek ya dek ya dek. Aduh, Pak Agus. Pak Sing Agus. gawe sinten? Pak Agus sih piye? Oh nggih, dereng fokus nggih. Pak Oke. Agus. Loh, tidak. Durung fokus Dek Riz. Sing Pak Agus fokus. Ya. Apa kowe ra kelingan dolaning omahku Matur sembah nuwun ana Bapak. latar padha leluhuran gegojekan karo aku Alumni 94. Oke. Najan aku bocah gunung, ya banget gunungku, ora usah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Oke. Pancen isi dadi lakon
mas yo mas yo mas. Lagi ada tak tagih ini terus wis enek sing krasa. Piye iki, Pak? Niki Pak sinten niki asmanipun niki? Pak Supriyono. Pak Bos tebu. Supriyono bos tebu. Oke. Nah. Juragan tebu iki. Legi tenan niki ketoke. Legi. Telos. Mas Agus. Iki kok senengane ninggal katresnan iki. Siap. Oke. Dibablasne nggih, Bapak. Ah, siap. Nah, Bablas Pak apa mau sijine? Pak Supri ngersakne ninggal katresnan, Mas. Mas Gogel. Iki jan yo dulu lanang ning adoh iki. Nggih, mengke setunggale Lora Asmara. Oh iya, Lora Asmara. Mas Agus kok iki. Pak Kevin. Lho kancane yang digorene kok. Iki pokok lagu iki jalurane Mas Supri kabeh. Oke, nggih. Oke. Heeh. Pak Manto. Juragane tebu. Pak Manto. Pak Manto. Monggo tindak mriki. Lanjut. Oke. Apa? Kami segenap alumni 94 mengucapkan selamat atas pernikahan anaknya Mbak Niken kalih Mas Heru nggih. Semoga tetap sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin nggih. Monggo Mbak Yati. Oke, monggo. Apa kowe Sika. Video Lara. Iya. Masih bersama Widya Laras. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa. Tak suwun lino lan bengi. Mugi-mugi Gusti ngijabahi. Sok pananggon obani bisa kumpul kaya teinguni. Aja lali pawelingku uga menani mas janji-janjimu. Aku kan setia satu tak enteni nganti saelingmu. Asik. Video syuting apa Mas? Video syutingnya apa gitu? Serah foto Bapak. Oke. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal
kumpul taunana widodana tak enteni ing bojo ing tresna balung nampa bebasane mung katon esemu wae oi Ojo lali paweringku, muga mono kangmas janji-janjimu. Aku kan setya satu. lanjut Laras Poro Laras kanggo Pak Komandan Wiono iki Pak Polisi yo Laras Poro Weji muga yo cek cek asik sir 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 Mas Kamto borong oke aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawan-kawan angel dilalekke solo aduh terus aku ora bakalan nganti wae sapa muga-muga Gusti tansah amarena dadi srana Rusata raas mara sik Piye-piye Mas? Mas Bugel blas ra ngewangi iki. Lah piye? Mas Kamto lho Lah kok suarane jos Pak Kevin iki gak tekane suarane. oke Iki buta sing entekno Mas Bugel kok buta. Perbendaharaan lagune akeh lho. Tenan. Lagu Ngomong apa bae apa lho? tangan iki tayupan yo jos sragenane yo Nomor jos 1. Tayupane merji aku tetep. biasane ngerayu ngrembaka Gek ngono leh nyahnyo do madil. oh Pak Diris, Kamto kan? tenang juga duwe wilayah kuwi Wis gak Hak eman. ini bagian sapa iki? Teles. Hak ini bagian sapa? Alumni 94 ya, Pak. Gak eman buta. Supri lho. Heeh. Iki bosnya tetep iki. Nah. Mas Supri. Mas Supri sing ditebu Sing duwe tebu. Aku Sing